Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudillalah wa ma yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Amma ba'du, hadratil mukarrom, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, kang kula mulyakaken, Bapak Kapolsek Kecamatan Muncar, Bapak Muhammad Toha. Nggih. Pak Toha Khairi. Tuhan niku asmane Kanjeng Nabi, Khairi niki nggih sae. Khairun niku maknane bagus. Dadi paling bagus niku mendhet asmane Kanjeng Nabi. Niki tafaulan krana asma niku kinarya jopo. Dadi mulakno sae umpama duwe anak niku dijenengne asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Camat Muncar, nah ini nggih Pak Lukman Hakim, nggih Bapak Lukman Hakim niki wong srana nggih. Nggih kang kula hormati niki wonten Pak Soni niki mualaf nggih. Sebelah kula niki mualaf Bapak Soni niki sempuh yuntungane muga-muga diparingi kekuatan lahir batin sehingga kuat islamipun ngantos kusnul khotimah. Lan dumateng sedaya pejabat pemerintah ingkang hadir kang kula mulyakaken nggih, termasuk anggota Muspika Provinka nggih, Provinka Kecamatan Muncar kang kula mulyakaken, jamaah pengajian rutin Khairul Wasilah kang dipun laksanakan tiap malam Jumat, ingkang dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sarengan nyukuri nikmatipun Allah kan diucapan alhamdulillahirabbil alamin, bahwa pada malam hari ini kita bisa berzikir bersama di majelis yang penuh mubarak, penuh barokah di halaman Kapolsek. Insya Allah tengriki dijamin aman. Tapi wau Pak Camat bidato ini kegiatan ini mesti aman nih, ndak enek sing tawuran. Napa malih manggene tenggene Kapolsek. Kapolsek niku bagian keamanan, lek kiai bagian keimanan. Dadi siji keamanan, loro keimanan. Dadi lek polisi bagian keamanan, lek kiai bagian keimanan. Semoga-moga luru-lurune niki mlaku Allahumma. Amin. Ya polisi niku bagian ngayak napa ngayomi lan ngayemi. Dadi ngayomi masyarakat, ngayemi tengene masyarakat. Alhamdulillah lingkungan niki ayem sak niki nggih. Mana napa malih leh barokahi selawat. Malah Pak Soni niki sak badane masuk Islam niku sering bakto jam kali welas niki krungu swara selawat teng telingane niki. Alhamdulillah niki termasuk oleh syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang kula mulyakaken, pang Kanjeng Nabi niku nyafaati donya akhirat niku Kanjeng Nabi. Enten kiai namine Sofyan Sauri, sering kula aturaken kiai Sofyan Sauri niku nate haji. Nalika haji
piyambake semerep salah setunggali jamaah haji. Niku nindakaken haji teng pundi mawon. Niki nglakoni ibadah niki mboten sepi sangka maca selawat. Selawat mawon. Tawaf selawat, sa'i tawaf napa niku sa'i nggih maca selawat. Sehingga Kiai Sofyan Tsauri niki kepingin semerep ceritane tiang niki. Cara bahasane Pak, sampean kok maca selawat mawon niki rahasiane napa? Wong liyane ya maca donga, jenengan kok maca selawat. Lah tiang niki genten takon, Yai, jenengan niku sinten kok takon masalah niki? Jawabe pripun? Kula niki Sofyan Tsauri. Loh, jenengan niku Syekh Sofyan Tsauri nggih. Umpama mboten jenengan sing takon, niki mboten kula sumerepaken rahasia kula maca selawat tiap gerakan-gerakan haji. Akhire ya nopo? Tiang niku cerita, ngapunten Pak Yai, kula taun kepungkur niku haji kalih bapak kula. Lah bapak kula niku teng perjalanan niku sakit, akhire kula ubahne. Mantun ngeten mboten waras. Bapak kula niku sedo teng perjalanan. Kula susah ngopeni bapak ninggal, sing lebih kula susahi Pak Yai. Nalika bapak niku sedo, bapak niku berubah wajahe malih ireng. Padahal bapak kula niku kuning kaya Pak Soni ngene iki, kuning. Tapi basan mati lah kok ireng. Akhire kula susah. Bapak niki duwe dosa napa kok sampai berubah wajahi lan awak ini ku menjadi hitam. Akhirnya di tengah-tengah kula susah Pak Yai. Niki kula diserang ngantuk. Dadi diserang karo ngantuk, kula kesirep. Nalika kesirep kula niki ditugeni tiang. Tiang yang gwanteng sing kula mboten nate semerep wong ganteng kaya niku sak dawane urip. Lan tiang niku ambune wangi. Mboten nate mambu wangi sing kaya mambu wangi sing kados niku. Lek mambu wangi ngeten-ngeten kan biasa nggih. Kaya parfum sing diuser-user niki kan ya parfum biasa niki. Lho ya apal model niku. Mboten kira sing larang mboten. Sing larang imane. Lah ngeten niki panci diubupi ngeten niki supaya wangi niku saged merata. Bab Kanjeng Nabi niku senengane wangi. Nggih, termasuk malaikat niku senengane wangi. Lek setan niku senengane sing apek-apek niku setan. Nggih. Mulane setan niku njaluk omah nika niku Gusti Allah. Gusti kula niku jenengan paring omah, omahmu ning kamar mandi kae. Nggih, kamar mandi niku mae setan. Mulane lek ning kamar mandi niku ati-ati niku nek setane nyuting sampeyan niku. Nggih. Dadi lek malaikat senengane ngoten. Nggih. Lah akhirnya Kanjeng Nabi niku nggih tiyang niki wau nggih. Terus kula dipun semerapaken tiyang gandeng moro tenggen kula lan ngusap bapak kula niku. Bapak kula niku diusap lah kok malih berubah. Malih kuning malih, bahkan lebih kuning timbangane sak derenge pecah. Lah mantun ngusap piyambake badhe mlampah malih kula gandoli rasukane kula tangkleti. Pak jenengan niku sinten? Allah nulung bapak kula lantaran sampean-sampean niku sinten niku dalam mimpi. Akhirnya piyambake jawab kula niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapakmu iku akeh dosane. Bapakmu iki akeh dosane cuma bapakmu duwe keistimewaan yaiku bapakmu padeng maca selawat. Lah aku janji sapa ae sing padeng maca selawat lek enek apa-apa aku sing arep nulungi. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga sedaya ingkang hadir niki dipun paringi syafaat kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Muga-muga tempat ingkang damel majelis zikir selawat niki dipun paringi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Kapolsek sak Wadyabala niki niki muga-muga diparingi selamat nggih, paringi kekuatan lahir batin kali Allah taala, diparingi sabar nggih ngemong masyarakat
Bab kadang-kadang polisi ini semegah tenanan cek tiba itu. Tapi Kanjeng Nabi niku tiba itu mboten mboten pegel Pak Kapolsek. Biasa Kanjeng Nabi niku dilokno dipisuwi Kanjeng Nabi niki mboten mboten nesu. Bahkan lek ndongakno sae niku Kanjeng Nabi. Insyaallah Kanjeng Nabi niku pemimpin umat. Kanjeng Nabi niku pemimpin besar, imam besar niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan kebesaran beliau sebagai pemimpin agama, pemimpin negara, tidak mampu mengubah sikap lan nggih punika gaya hidup sederhana. Kanjeng Nabi niku senajan dadi pemimpin besar, imam besar, pemimpin umat sak dunia, tapi Kanjeng Nabi tetap hidupe sederhana, biasa-biasa. Bahkan nenten tiyang niku sowan gene Kanjeng Nabi, gobyos Pak. Krono wibawani Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi lek matur pian Pak, jenengan boten usah ajrih dateng kula. Wong kula niki anake wong wedok Kures. Panganan kula namung iwak asin, napa jenengan kok wedi kula mboten raja. Nggih biasa-biasa mawon. Niki Kanjeng Nabi. Mboten pernah senajan niku Kanjeng Nabi pemimpin besar mengistimewakan diri. Kanjeng Nabi niku mlaku kali sahabat. Niki Kanjeng Nabi nggih, mlaku kali sahabat. Sahabat niku lajeng teng mriku mbelih kambing, Pak. Menyembelih kambing. Lah sahabat setunggal niku matur Kanjeng Nabi niki mangke sing beleh weduse kula. Sahabat sing setunggal mangke sing nguliti kula Kanjeng Nabi. Sahabat sing setunggal niki mangke sing masak kula. Lah Kanjeng Nabi lah terus aku kok bagai apa? Ya wis ngene, aku sing golek kayune. Kanjeng Nabi juga ambil bagian, Pak. Mboten kok wis tunguk-tunguk trimo beres, lek cara kula nabine wis trimo beres ngono ae. Yes kuwi sing tantang, aku sing mangan ngono. Lah Kanjeng Nabi Masya Allah luar biasa. Okay. Pun biasa ndondomi sandal pedhot padahal Nabi niku biasa. Ndondomi suwek napa niku klambi rasukan amo suwek niku didondomi kalih Kanjeng Nabi. Bantu rumah tangga nyapu-nyapu niku biasa Kanjeng Nabi mboten sungkan. Senajan dados pemimpin besar niku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga-moga pemimpin-pemimpin Indonesia niki saged niru tindak lampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku gadah sifat sekawan sing wajib nggih punika siji Kanjeng Nabi duweni sifat siddiq jujur. Niki Kanjeng Nabi. Jadi kejujuran niku penting. Jadi lek ulama e jujur, pemimpin e jujur, rakyat e jujur, aman pun nggih. Aman. Sing nomor kalih amanah niki orang yang dapat dipercaya. Ya semoga-moga kula jenengan iso nirokno Kanjeng Nabi iso dipercaya. Nggih. Sing nomor tiga nggih punika tabligh menyampaikan. Jadi Kanjeng Nabi niku lek entuk wahyu sampai nih. Lah kula jenengan umate nggih ngoten balighu anni walau ayah senajan mung sak ayat sampai no. Niki kula jenengan duwe kewajiban dakwah. Sing nomor sekawan sipate Kanjeng Nabi nggih punika napa? Fatonah, fatonah niku la tanggap nggih cerdas, tanggap kalih situasi. Nggih, dadi tanggap niku jenenge fatonah. Nah, insyaallah lah pemimpin-pemimpin niku duwe sifat fatonah, insyaallah gampang nggih. Niki sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek kiai biyen niku lek meseni santri. Kiai termasuk Kiai Makrus Lirboyo niku lek pesen santri lek arep balik niki umpama kowe besok niku dadi pemimpin Kang. Lek mulih aku pesen dono rong masalah niki. Siji moto duiten. Sing nomor loro jangan sampai tergoda oleh perempuan. Niki sing dipesene kiai. Dadi kapan kamu jadi pemimpin jauhi dua masalah. Satu jangan sampai mata duitan. Sing loro nomor loro jangan sampai tergoda dengan perempuan.
Hati-hati nih Pak polisi nih, kadang-kadang lek metu nih itu bengi adem bareng ini jangan sampai terjadi nggih. Hati-hati nih, bahaya nih lek sampai dituruti. Ya duit niku penting nggih, duit niku penting. Duit niku singkatan DUIT nggih. Duit iki kita jenengan ya butuh. Duit niku singkatane yaiku huruf enten pinten? DUIT, duit. Dene niki donga. Kula jenengan kudu donga. Nggih. Nomor kalih U usaha. Donga usaha. Ora cukup donga tok. Donga tok ndak usaha niku jenenge nglamun. Usaha tok ndak donga niki sombong. Arep piye masih to duwe pangkat, duwe jabatan, tapi gak gelem donga niki jenenge sombong. Termasuk kayak 17 Agustus niki. 17 Agustus niki dimerdekakne niki nggih berkat rahmat Allah. Mulane teng UD 45 teng awal pembukaan niku berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Dengan jujur diakoni kali para pahlawan. Lah, mulane le 17 Agustus niku nggih. Ini ada kaitannya dengan 17 yang lain. Jadi 17 Agustus niki sambung kali 17 yang lain sebab ada 17 niki sing kedah terus gak kena dipisah. Siji 17 Agustus sing nomor kali nggih punika 17 rakaat, yang nomor 3 adalah 17 Ramadan. 17 Agustus hari kemerdekaan ini kemerdekaan niku diraih oleh bangsa Indonesia. Boten namung pahlawan niku mlebu metu alas nggo bambu runcing gerilya, boten namung niku. Tapi boten ninggal ni 17 rakaat yaiku salat limang waktu media untuk alat memohon rahmat kepada Allah meraih kemerdekaan. Dadi rahmat niku diturunkan kan berdoa. Dadi liwat salat niku. Melakno Bayi Hasyim Asy'ari disuwani Pak Karno ni kapan diperingati proklamasi kemerdekaan tanggal 17. Napa ya kok tanggal 17 bab wong Islam wis duwe 17 rakaat. Ben-ben nak leh ngeling-eling. Mulane lek peringatan 17 Agustus jek ninggalne 17 rakaat. Gerak jalan monggo karnaval monggo tapi salat ojo ditinggal. Niki nyalai pakem niki. Dadi 17 rakaat. Terus bulan apa ya? Bulan wolu. Bulan wolu niki bulan Agustus. Karena orang Islam itu kalau sholat punya doa yang komplit yang jumlahnya ada 8. Yaitu doa setelah sujud biasa dibaca Rabbi fili warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ini doa 8. Maka Agustus ini termasuk bulan 8. Lah tahun 454 karo 5 niku 9. Manusia punya lubang 9. Bolongane menungso niki nek 9, Pak. Coba dihitung mata luru. Kuping luru 4, irung luru 6, ngisore irung 1. Pinten? Oh, sing luru golek ning omah. Engko nggih. Tekon dobu mau jerene bolongane kok 9 tapi kok guru pitu sing loro ning ndi ana tekon ana lah bolongan 9 niki tempat maksiat niki dadi sumber maksiat ya teko mata teko niki sumber maksiat kabeh lah masih bolongan sing ndak ketara niku sing delik niku yo mak kadung maksiat malah gegerne wong sak desa bahkan sak kecamatan gegerne. Lah salat 5 waktu 17 rakaat itu kalau dilakukan dengan betul dengan khusyuk insyaallah bisa mencegah perbuatan dosa yang sumbernya dari lubang 9 itu. Innas salata tanha anil fahsai wal munkar. Lah 17 yang nomor 3 yaitu 17 Ramadan. Jadi orang Islam punya 17 Ramadan. 17 Ramadan adalah hari Nuzulul
Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an diturunkan oleh Allah, ayat yang pertama berbunyi Iqra, bacalah. Jadi kita harus membaca. Lah ayat itu ada dua, ada ayat yang tertulis dan ada ayat yang tidak tertulis. Ayat yang tertulis adalah Al-Qur'an yang kita umat Islam harus membaca, mengerti artinya, mengamalkan isinya untuk pedoman hidup. Ini penting, harus ini harus dipakai. Pedoman hidup kita adalah Al-Qur'an. Bapak Rasulullah meninggal dunia itu meninggalkan yaitu dua mahajjah. Taraktukum ala mahajjah wat tariqatil baita wa taraktu lakumul wa'idain. Sahabat matur Nabi, lek jenengan pun sedo, sing nuturi kula sinten? Lek jenengan pun sedo, sing dakwai kula niku sinten? Kanjeng Nabi dawuh taraktu lakumul wa'idain. Saya tinggalkan dua yang mau menasihati sampean. Taraktu lakumul wa'idain natikon wasomiton. Yang satu yaitu bisa ngomong gitu. Siji iso ngucap, sing loro meneng. Fanatikul Quran, sing iso ngomong yaiku Al-Qur'an. Dadi sing nasihati adalah Quran yang diterangkan oleh para ulama. Wasomitul maut, yang diem adalah mati. Dadi kula jenengan lek atine atos wangkot diomongi ndak kena eling mati. Kok sombong eling mati, ndak sida sombong. Sing disombongne apa? Nggih, awalu nutfah wa akhiruhu jifah. Menungso niku kawitane sperma sing ndak enek regane. Wa akhiruhu jifah, besok pungkasane dadi batang. Niki menungso. Dadi kula jenengan bibite biyen niku namine sperma, sperma niku didol ndak payu, masih bibit unggul. Ada plastik goneng pasar, bibit unggul, tidak payu pak. Insyaallah, tasik dain pitik niku dok niku nggih, didol tasik payu. Dain sapi limusin niku sak suntikan, 75.000, 100.000, dain sapi. Dain sampean suntik nih malah bayar, tidak payu pak. Insyaallah, niki bibite wong, tidak payu. Wa akhiru jifah, besok pungkasane kulon jenengan niki dadi batang. Kita di batang tegese mati. Lah podo-podo wong mati karo lemuru mati. Tasik larangan lemuru didol, Pak. Enek lemuru mati karo wong mati larang bundi. Cara sampean dikeki nu milih ndi? Milih lemuru, nggih. Aja kok wis mati, tasik tuweke wong karo tuweke wedhus. Niku larangan tuweke wedhus. Enek wedhus tuwek didol payu, kekno akeh wong seneng. Jajal enek wong tuwek nggon aku kalau wong tuwek open ono. Ya Allah. Mulak nojo sombong-sombong kula jenengan. Nggih. Dadi gak kena sombong. Mulak no Kanjeng Nabi lek dawuh niki dadi napa kula jenengan kafa bil mauti waqto, cukup kematian niku jadi dadi pitutur. Dadi kematian niku jadi nasihat. Mulak no wong mati niku kan ditusi diwudoni. Lah kula jenengan pompong durung ditusi diwudoni ndang wudu wa. Purung pompong durung ditusi diwudoni karo dulur kanca lan tangga ndang wudu wa. Wong mati niku disendakepno, Pak. Nalika arepe niku dideleh, wong mati niku disendakepno. Sendakepe wong mati kaya sendakepe wong salat. Ora kok wong mati disendakepno terus tangane dilebokno ngene kaya wong kademen mboten tumpang ning ngene niku ngelingno wong dadi pitutur ngelingne kalih kula jenengan pumpung durung disendakepno karo dulur kanca lan tangga ndang sendakepo ndang Allahu Akbar pumpung durung disendakepno pilih disendakepno apa sendakep dhisik pun oh pilih sendakep dhisik pun mantun ngoten dipuntel kain putih niki pitutur. Menungso niki lek wis mati berarti suwan ngarsane Gusti Allah, lek iso koyok kain sing putih bersih
ndak duwe dosa. Bab sak durunge wis mati, sak durunge mati tobat dhisik tenggene Gusti Allah. Karo sapa ae apik duwe kesalahan njaluk sepuro, mau nembeling dadi wong sing apik berarti koyok kain sing putih bersih. Niku nasihat. Dadi putih niku nasihat. Lah putih niki buntele mayit. Melakno nek nyanyian turi-turi putih ditandur ning kebon agung celeret tiba nyemplung mbok kira kembange turi-turi putih. Pitu ture rupane lodhuk turi sing dijangan kuwi kan. Dadi turi-turi putih niki pitu ture rupane putih. Ditandur ning kebon agung berarti ditandur ning kuburan. Lah kuburan niku sing ditandur niku winihe putih. Lah putih niku mayit. Celeret tiba nyemplung, celeret niki urip niku namung sak celeretan. Mboten suwi. Urip niku namung sak celeretan, paling suwi sak niki paling ya 80 tahun. Nggih golek 100 tahun lebih niku kaya wis ra enek. Napa malih terus Kanjeng Nabi wong niku lek umure 70 tahun lebih cara tanduran wis wayahe dipanen. Niki lek wis umur 70 tahun lebih. Lan sak durunge mati malaikat Israel wis kirim SMS. Lah kula jenengan kudu siap-siap lek wis di SMS karo malaikat Israel. Siji lek rambute wis putih. Nah, berarti kula jenengan wis entuk SMS, mun enten sing putih persiapan. Sing nomor loro untune niku lek wis sempong, mun enten sing poel persiapan. Nah, nanti persiapan pun. Dadi nomor telu lek umure wis 70 tahun lebih. Dadi celeret tiba nyemplung urip ning donya namung sak celeretan marek ngono nyemplung ndek gone kuburan. Tiba nyemplung, nyemplung teng pundi? Mbok kira kembangnya apa? Niku pertanyaan, sing nyemplung kembang apa? Ya iku kembang amben, mergo wong niku lek wis tuwek, wis ora iso apa-apa ning dhuwur amben. Dadi niki sing calone nyemplung. Niku nasihat siji, nasihat Quran, loro nggih punika nasihat mati. Kula jenengan ida askala alaikum amrun farji'u ilal Qur'ani wasunah. Lek enek apa-apa kulon jenengan kembalilah kepada Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza qassat qulubukum falayinuha bi'tibari ahwalil maut. Lek ati atos wangkot dijak ngamal apik cak ngibadah aras-arasen eling mati mawon. Ngaten nggih, eling mati. Dadi Quran niku enek ayat sing ditulis rupane Quran, sing nomor kali nggih punika ayat sing gak ditulis rupane alam. Dadi kita sedaya niki kedah pelajari alam ini budidayakan manten ngoten kangge kepentingan kita. Yes, muga-muga niki kula jenengan dalam memperingati 17 Agustus hari kemerdekaan, muga saged ngisi kemerdekaan niku kanthi sae. Allahumma amin. Lan dadi wong sing takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala, sebab teng laku Indonesia Raya niku sing perlu dibangun nggih punika sing diutamakne bangunlah jiwanya, bangunlah badan sehat lek jiwane ndak sehat digawe apa. Mulane ngaji niku jenenge olah jiwa. Lek niku baris niku jenenge olahraga. Olahraga ya penting, tapi olah jiwa lebih penting. Mulakno hiduplah negeriku, hiduplah bangsaku. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuk dua. Jadi bangun niku satu dua, satu iman dua takwa. Tuk dua niku sing dimaksud satu iman dua takwa. Melakna Gusti Allah dawuh walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Seandainya penduduk desa, penduduk negara ini satu punya iman, dua takwa kepada Allah, la fatahna alaihim
barokatim minas sama iwal ard. Yakti tak buka barokah teko langit, barokah teko bumi. Muga-muga ulama etakwa, pemimpin etakwa, masyarakat etakwa dateng Gusti. Takwa niku maknane wedi ning gone Gusti. Mulane enek guyonan kiai karo DPR RI. Niki guyonan humor. Dadi DPR RI niki suwan gone kiai nggawa mobil mewah, nyupir nggawa supir nggawa ajudan. Suwan gene kiai, yai. Terus pundi yai? Hebat kula yai. Oh nggih, hebat DPR RI. Mobile anyar, duwe supir, duwe ajudan. Kalau tangklet Pak Yai, DPR RI niku kalih lurah hebat pundi Pak Yai? Dijawab kalih Kiai, ya hebat DPR RI. Gajinya 1:1000, nggih Yai. Guyu DPR RI. Terus lek kalih nganu Pak Yai. Kalih bupati hebat pundi Pak Yai? DPR RI kalih bupati yo hebat DPR RI. Bab DPR RI punya wenang menentukan anggaran lek bupati ndak. Lho lek kalih menteri Pak Yai, wo yo hebat menteri. Mergo apa? Pak Yai, mergo menteri kuwi mau wedi karo DPR. Insyaallah. Dadi DPR rada greget ning ngeten. Lelek kali presiden Pak ya hebat pundi. Wah, kalau karo presiden ya tetap hebat DPR RI. Presiden ya wedi karo DPR. Terus takon malih niki dipol nih lek takon lek kali nabi terus pundi ya. Kalau dengan nabi hebat mana Pak Yai? Pak Yai mikir, Pak, yo lek tekon kok teko kono ki jawabane piye? Pak Yai niku diam sejenak. Akhirnya berpikir, jawab lagi Pak Yai. Ya masih hebat DPR RI. Loh, kok begitu Pak Yai? Kaget DPR. Kalau nabi kok hebat DPR. Karena kalau nabi, semua nabi itu takut kepada Tuhan. Takut kepada, sekarang DPR RI banyak yang takut kepada, tidak takut kepada Allah. Loh, kalau orang sudah tidak takut kepada Allah, kan hebat orang itu. Kan lebih hebat tuh ya. Ya sudah Allah tidak ditakuti kan ya hebat ini. Ini hanya guyonan ya. Guyonan DPR. Ya mudah-mudahan pejabat-pejabat kita termasuk kita yang hadir pada malam ini adalah orang yang beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sekali lagi pertemuan ini diteruskan oleh Allah, tidak hanya ketemu di sini. Mudah-mudahan bisa bertemu nanti di akhirat di surganya Allah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan tempat ini yang pada malam hari ini untuk zikir salawat diberi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Para pejabat termasuk Kapolsek dan anggota Muspikah keseluruhan ini mudah-mudahan diberi kekuatan oleh Allah lahir batin, diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan dari segala malapetaka. Allahumma amin. Barokah shalawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiran kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم أشرف الصلوات والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برش صلى الله عليه وسلم من بدن أمه برش رافئا طرفه إلى السماء معميا بذلك رفيلا أن له شرفا على مجده والسماء. وكان وقت مولد الشهيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام ويوم الاثنين
وموضع ولادته وقبره بالخرابين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد محتونا مغهولا مغتوءا شورا. تولى ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة ومع بروسه إلى هذا العالم دعر من الأجائب ما يدل على أنه أشرف المهلوكين وأفضل الحبائب. فقد ورد أن عبد الرحمن بن عوف عنه من شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستحن شمد قائلا يكون رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاع لهما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قشور الروم. قالت ثم ألبسته وأجد ولم أفشل أن غشني دلمة ورب وكشاريرة عن يميني. فشمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المغرب. أشفر ذلك أني ثم عاودني الروم ودلمة وقشاريرات أن يشاري. فشمد قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يسل الحديث مني على بال أنت بتعشق الله فكنت من أول الناس إسلاما. سنة من عديم المعجزات وباهر الآيات البينات لما يقضي بعظيم شرفي عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. آمين يا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من ضراري الأوصاف المحمدية ليقولا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل شأني فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تهط الرحال فتغشاها من فوقه يوضع الغامرة. نتوجه إليك بأصرف الوسائل لديك سيد المرسلين أمدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة النبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقك واسي إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكنتنا بعينين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين رغايتك وأن تبلغنا في أشرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا
وتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المعدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفر، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمعمل بما أمر، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره، وعم ببركاته وشريف وجهته أولادنا وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأبطال منشورة، ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفر شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وسلم على هذا الحبيب المحبوب بالأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بشفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.